Kejaba iki mau ngersake Bengawan Sore ana sing ngersake Caping Gunung Sesideman. Sing arep dipinangkani sing disikik pelok. Sesideman riyen nggih, Pak. Oh ya ora apa-apa, Sesideman coba. Sing bawa ya calon mantuku sisan gawe. Ora Mas Umar. Mengko Mas Umar tak jas wektu. Iya. Kapan le arep maringi wektu? Engko jam 4:30. Oh. Wis bubar. Ya nduk. Persis Mbak Narining Purworejo mergo ndereke Sang Pekik. Sang Pekikku ya pacare Mas Anom Dwijasena. Iki. Terus piyayene ya pancen bagus, suarane ya apik, pinter mayang, nek ndemung ya kenceng, ora ingahe bres, kenceng mongko. Iya. Ora lalen mongko ya. Suarane ya apik, dasare seneng budaya. Kalbu turu suwe iki ya budaya. Budaya turu, ya. Turu kok sedina sewengi punjul sedina. Nah iki piyai nglestareke budayane ibu. Iya. Nano nenong sawan menyang kota gedhe dijak sowan menyang kutha gedhe yen kene jenenge Kutha Arja. Suwe-suwe bendarane kayungyun utawa kesengsem. Selendang kuning kang saking wukir. Kesengsem selendang kuning sing diparingi saka wukir-wukir gunung. Selendang sing diparingi saka gunung sing maringi Sinden Kusnul. Lah iki terus galingan wae. Iki anggar turu diambung-ambung. Gegaran selendang terus dadi kumacelu. Nah. Kepi kumacelu. Swara kurang permana ning wasesa ngungro angungro marang bendara pijer ngincangake alis siap terus tresno Sesideman bonge manjer iki.
becik patenono timbang perpisahan Selestia wangi samudana marang kula barengko gerembola putra lalu lule liwat kincange alismu Sugeng dalu Mas Sugiarto saking Jakarta. aku isih mampu ngladeni Dangdut Geso.
urip ana Ya. Matur sembah nuwun Bapak. Manten nuwun ya Nduk ditampani peparingi 50.000 nyoh. Matur suwun. Ya matur panuwun karo sing peparing. Iya. Layang meneh. Ana layang meneh Nduk saking panjenengane Ibu Marni. Nyuwun podang kuning iki ya maringi 50.000. Aku gumun kok ya gebuk rata-rata 50.000. Apa do kompromi apa ya nok? Iya. 50.000 wae, leboke 50.000. Iya. Mbok kalau mongso dikunjuli 150 apa 200. Ning ya ora apa-apa wong iki maringi 50.000 mujudke kanugrahan nyicil mundhut tiket suwarga.